Oh Mas Yusuf jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik sendiri. Tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalau mana lo? Ora Lo kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. Yusuf. Kamu soft gitu. Oh, Yusuf tuh berarti kamu halus ngono to? Kamu halus. Makhluk halus po. Halus. Ayo. Ayo dadi makhluk halus aku tahu soft spoken mah ilang pamor. Iya. Matur nuwun. Ji, selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk? Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Sik. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan Nggih. di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan- ngobrol kok disambi rokok. Loh, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah. Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. Napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah, nggih. Wis karo adine iki biasa wae ta. Nggih. Kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa to Mas mboten Oh tuan sampean. jenengan? Sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh, Gunung Kidul Bantul cerak. ah ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lah nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki, sing gedhe mangane iki. Anggere man Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wis halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Anak iki to. Oh. Sapa? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon Kono gek diujuk. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir
kurang swara kurang permono ing wasis angungrung marang angrung-rung marang bendara tias sulistya bijar ngincangake alis kangge Mbak terus tresno sesideman monggo Mbak luwe becik patenono timbang pepisahan berikan sulistya tak riwangi samudana marang kula karo walan praputra nyuwun anu Mbak keterangan Mbak nggih sampean ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur oh kencur nggih oh cocok itu kuncinya Mas Nggih. Dalang oh ya ya tak cobane sesuk Mbak nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang lan apa karo apa meneh harus ada yang menyemangati oh ah sapa sing nyemangati sapa tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman oh nggih Pak Sigit sing nyemangati iya apa-apa napa napa sing ngendang elek lamene mula kok suarane iso halus Mbak oh ya iki tak nek ngono iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian wah mula suarane ora iso halus pasar banget panjenengane kok mau dipisah-pisui dalang bagus ora suaranya dalang ora kajen ya lagi aku kan sesuk takon sangu kencur sak kebone iya lek mama ki lho piye wingko ora aku wis nggawa mesin giling kok liwat kincanging alismu tak tandur anggelendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni solarmu
Kayang nggih Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget Nah. ora kerindiken. Nggih. Iya. Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ora iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entekke Mbak. Urip ana Matur nuwun. Iya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Iki pamundhutane akeh banget mongko hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah, lah nggih. Dikancani. Enggak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki ta ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus bener dadi apa coba. Oh, nggih, nggih, nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki wis rada ngronjal, Ding. Mbak alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Oh, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa sampe. nggih. Wong mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Ah menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, wah turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya iki. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya, Selamat malam. selamat malam. Ah, Iya. Ya halus ngene iki, Mbak. Ning gandeng karo Mbak Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya toh Mbak. Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, wah lehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenang toh Mbak. Heeh. Lah niki lho iki. Kok iki ya? Jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora ngomong cecenges. Sayangku lho. Ngandel ora. Iya. Saya kendel. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Ya, bukan ya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Eh?
kaya duduh apa ngopo ngono. Oh iya. Duduh ya apa? Ora ono Duduh. sukete kene iki kok kon duduk. Suket apa to? Duduh ki matun ki lho Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan ngono. Oh di ngano Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh gitu. Dicabutin Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya Mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh, di aren. Di ngano dibacoin. Oh, Nah, iya. dibacoin. Dibacoin, anarkis sekali ya. Bahasanya orang sini ya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Ya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim salim. ya, salim Lah dulu. masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar plus niki ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelak. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya iya kamu itu Eh. bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Oh, sekali itu Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Wah, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak Oh, ya. yang dulu itu Oh, ya. yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh kok ora sida ki? Ambuh ning sedilit to. Jane iki nyapa ya? Ya bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Mau Kono. disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. Mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Rumangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresna. Ninggal katresna. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kadang Bapak Plaswarang. Santo. Iya, Blitar. Nggih. Rawuh nggih? Nggih, apa? Wah nggih. Nggih. Wah, Wah, panjenengan Pak Santo. Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Nggih, Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo samboyo. Iya.
Niku adiken jenengan kok, Mbak? Dalam? Iki adine sampean. Loh, napa mboten Lah karo tua Mbak Anggi? Ah karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Orang ngece, kasunyatane ngono. Ansor laras ki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, enggak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya, Mbak ya. Aku juga kecil. Nggih to. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya, Mbak ya. Heeh, jane lek pengen dhuwur ki daging-dagingan ngono ku ya, Mbak ya. Tapi mangan cagak ya ora apa-apa, ben dhuwur. Wah. Ayo ku ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya, Mbak. Iya, iki diwalik slendro genti. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki nek saiki lumrah, Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah.
Waya ditokke nggih. Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora, aku le sia-sia ki mergo enek critane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Ono. Lho, gur ngimbangi lho jere Mas. Mbak. Mic-nya. Neng ndi wong wedoke playing victim. Dadi Ora ngimbangi. kabeh ya Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ya Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iyalah. Mary. Dang. Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis. Ayo. Tangis sewa. Marem to kowe tak sepoti semene suwene. Aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Nang apa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Heeh. Ora apa-apa. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat. Cebrot ki sapa to? Sing bunang. Oh, sing guna. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah kuwi maket mbiyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Anu Mbak, dongamu nggo warga Iya. utawa Buat keluarga PT Jatinom Indah. Jatinom Indah apa Mbak? Ya buat warga apa buat PT? Ya warga PT, dua-duanya bagus. dua-duanya, no. Anda itu pertanyaannya jangan kayak gitu. Lu kalau ngomong jangan ngasal ya, jangan iya. suka menggiring Untuk opini ya. untuk PT Jatimas Indonesia. Ayo. Kok Di diawur sini. iki to jane. Wah, Jatim Wow. Jatim Park malah. Untuk PT Jatinom Jatinom Indah. Indah Indonesia. Semoga selalu jaya. Jane iki piye to, Mas? Anu kuwi Mbak Ketonto wingi bar lomba 17-an lomba yel-yel. Jaya. Jaya. Nah, kuwi ketua ibu-ibu PKK kok nang. Layak no. Iya. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat-semangat. Oh iya. Aura ketuaku kuat to. Heeh. Nah iya kadang. Kuat jan, dalangnya sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wow. Dadi iki le jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya, berarti semakin akurat informasinya. Nah, semakin bahaya itu kalau Semakin valid informasi. dalah wes. Anggere wis omong ki, le omong ki Dur. Lah,
cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan, Mbak. Nek dandane wis isih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan Nek ora dandan dasteran mongko rambutnya berintik. Wis. berintik. Ya kayak kowe mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya gek kono ki ya apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki men nek kancane aku. Ya gene. Nggih. Sampun. Ki Pak, panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki dikanthi pyaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Wah, nggih, Bapak. Sugeng dalu, Bapak. Nggih. Iya. Oh, wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, mangke mbeksa nggih, Mbah nggih. Nggih, siap. Nggih. Yuk sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya. Nah, ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru imbal-imbalan ya, Mbak. Ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sikik. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar ping Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, piye. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe. Peh, lawang swanten sae ngeten iki lho, Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Boleh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak. Yo. Tresno tulus nadyan ing Gubuk Asmara. Nggih, selamat malam Mbak Yud. Tante. Selamat malam. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Masa Aku ya pernah bening ngene iki lho. Lah saiki pop. Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah iki Mbak, iso tak nggo contoh pengalaman, Mbak. dalam pripun Mas Dalam? Nek jenengan nyinden utawa tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Weh. Lan jenengan nopo ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden ki 120 ginaste. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tok nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Mbok contoh sing apik pae. Contoh yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Apa? Contohnya? Apa lah ora ana kaya Maksude ora apike ngono. Lah ya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan ki Mbak Niken Loh, orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Tenang ya Mbak ya. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener toh.
Apa? Ora enek apike ngono wae ya bener to, Bro. Enek yo ning tak tutupi. Walah ngono lho. Ora yakin aku nek apik. Oh, Mas Yusuf iki jebule asik ya, Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik Enggak, sendiri. Tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalau ngono loh. Ora Loh kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. Yusuf. Kamu soft gitu. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to. Kamu halus. Makhluk halus po. halus. Ayo. Lah ya dadi makhluk halus aku tahu soft spoken mah ilang pamor. Oh, iya. Ora enek aurane berarti le soft spoken ya. Curhat. Iya, suran ndrokmu. Tembange apa, Mak? Napa pamundutanipun? Mau iki anu ki. Ana nawala. Napa Mas? Minta lagu Kutut Manggung. Saya teringat waktu Mbak Lintang masih kecil nderekke almarhum Pak Seno Nugroho. Oh nggih. Dari Bu Indah Ciganjur. Dari Ibu Indah. Nggih. Panyuwunanipun Kutut Kutut Manggung. Manggung. Mbak Lintang. Engko sik, Mbak. Nek tantemu dari Mbak Niken itu enggak cocok kalau yang Aku nek gur kutut ora trimo aku. lali janjine ya. Oh, boleh. Ali boleh. janjine ya. Dalangnya ini dari Jakarta. Iya. Oh. Iya kowe dulu lama di Kreo. Di Kreo. Di Kreo. Di Kreo 2 tahun. Terus gue pindah ke Mangga Besar 3 tahun. Iya. Kamu kan di Bantar Gebang. Anggapmu. Iya. Ketingudik. Iki ana nawala meneh iki. Apa? Dari penggemar Ki Yusuf, selamat dan sukses buat Jatinom Group, semoga semakin bermanfaat. Amin. Nyuwun tembang Langgam Dadi Ati duet Ki Yusuf kalian Mbak Lintang. Wah iki mengakal-akalane bapakku iki wis men. Apa kuwi Mas? Apa? Engko nek ora lega bapakmu. Lah wong kono ki senengane sok mancing-mancing. Bapakmu ora dilegani. Bapakku dhewe ora tak legani. Sing penting ki Oh niki mau wonten bapaknya Mas Yusuf juga Ada, nih. ada. Oh nggih sugeng dalu Bapak. Salim dulu, Ngapunten. Salim nun sewu. Nggih Bapak. Lah mboten skeco kula mangke lho. Wau jenengan ketutupan cagak lho Pak. Ngapunten nggih Pak nggih. Nggih amin panjenengan ugi amin nggih. Wah, ketutupan iya, Bapaknya Mas Yusuf. Ora ketok mau Mbak, heeh enggak kelihatan ada cagak. Aku ngerti batinmu jane. Napa? Ketutupan cagak wong apik cagake batinmu. Mboten Mas. Cat nggih. katon, cat Ngapunten ora. nggih Bapak nggih. Kaya jim ngucap katon satu. Ngawur. Nyun sewu Pak Manajer. Sesuk rasa dinehi amplope. Sak-sake kok iki. Iya. Apa sih? Kali janjine. Dari Hongkong ini tadi sudah transfer. Wah, sudah transfer. 100.000 iki sik 100.000 mata uang Hongkong apa 100.000 mata uang? Mata air. Sapa kae Lucky kae? Iya. Kae ana dit kon jajan kae. Jajan apa? Sing diweh-wehke ya. Ya 120. Enggak. Dinasel. Apa niki? Yang apa dulu lagunya? Lali janjine. Kali janjine. Iya. Oh, nggih. Di bawah nih, Mbak. Iya. Dina Minggu, gu. Iya. Sik, di bawah nih, sik. Sing bawa sapa? Berdua, Dro. Berdua ya. Oh nggih, pangkur? Manut. Nggih. Apa? Pangkur. Pangkur Mbah Buyut. Mbah Buyut Laksono. Sapa wong sing ora Lho kok aja ngelungani, Mas? Oh kebelet pipis, Mas. Kayak ora kebelet pipis. Napa? Becekke rasa. Weh. Nekak bocah nih kok. Nyantol, Pak. Ya ampun. Duh, untung ora kecantol. Ora gelo nggonku nunggu serang
janjine semono. Tak kira apa ganti dalang, Mbak? Arep pengen tampil iki jane. Jane arep tampil. Kowe tak biasane nek medun ngono ki arep njipuk barongsai. Wah, apa bareng berarti ya? Arep dadi. Krungu wong bawa ki wasawane wis pengen barongsai. Tak kira dandan Bagong. Semar loh tak kira mau. Betari Durga. Gelagatmu kang nyupri Ya arep alus apa arep langsung dangdut, Mbak? Ya mangga akan kados Kok pundi? malah irama jam mepet. Jam mepet. Jam mepet iki piye? Sing piye kuwi ya? Sing banter banget. Mau aku. Oh iya. Enggak dhewe rasah nyanyi, Mbak. Sakno kowe. Jam mepet selak kunang. Aman yo, tenang. Anu lho, selak maksudnya ki jame wis setengah 1. Oh. Wah, Kok mangane ayo to. Paling nek konangan yo koncone dhewe. Nyenyenyenyen. Yo. Irama jam mepet. Loh. Kurang jam mepet. Oh ya. Dijandutke ning tempone. Lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning ndi? Hatiku Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak.